Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Wonten pangersanipun sedanten jamaah monggo sareng-sareng lanjutaken bareng-bareng ngaos kitab fikih. Dalu menika nerasaken dadi bab salat nggih. Ajane ya salat niku wis kulino nggih, tapi sok enten piye carane nggo belajar supaya lebih napa niku bener salate ngeten nggih. Ananging saderengipun monggo dipun niati rumiyin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluman. Li izalatil jahli. Sukron lil akli. Li mardatillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabu ahkamis sholati. Utawi iki iku nerangake pira-pira hukum-hukume salat. Wa hiya lughatun ad-du'a'u. Jadi salat kuwi cara bahasa maknane niku doa. Jadi napa niku salat ora ndonga piye? Ya mboten napa-napa karena maknane salat niku pun artine doa. Maka setiap napa niku bacaan-bacaan salat niku kan isine donga tok to niku nggih. Kabeh isine donga. Wa syar'an kama qala ar-Rafi'i aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir wa muhtatamatun bitaslim. Nek salat iku makna secara syara' niku jari Imam Rafi'i niku ucapan atau tindakan sing diawali dengan takbir, diakhiri dengan salam. Kuwi jenenge salat, ngeten nggih. Bisartin mahsusatin, kelawan napa niku dengan syarat-syarat tertentu. Jadi niku salat. Jadi umpama enten salat niku hurung tekan salam, berarti salate ya hurung rampung. As-sholatu al-mafrudatu wa fi ba'din nusah as-sholawatul mafrudatu khamsun. Nek salat wajib sehari semalam niku pinten? 5 waktu. Sing pertama zuhur. Ai sholatuhu qala Nawawi sama itu bidzalika li annaha tahiratun. Maksude dijenengi salat zuhur niku dohare maknane ketok. Dadi pertama kali Kanjeng Nabi nglakoni salat sakwise Isra Mi'raj niku berarti waktu zuhur. Ngeten. Karena sakwise Isra Mi'raj terus subuh niku dereng ngertos tata carane ngeten. Tata carane. Kemudian baru zuhur napa niku melaksanakan salat zuhur niku. Nah, napa niku gerakan-gerakan salat niku kecerdasane Kanjeng Nabi niku dipadake ya mboten dipadake tapi meh mirip-mirip karo ibadah-ibadah napa niku kaum-kaum terdahulu ngeten nggih. Kadosta wong sing nyembah patung. Ha niku rada kaya rukuk kae tapi tangane ning ngarep. Wah ngoten. Niku nyembah napa berhala. Ana wong sing nyembah geni, nggih meh modele ngoten niku. Ana sing karo sujud tapi tangane ndlosor. Nah, gerakan-gerakan salat itu meh dipadake ngoten niku, tapi benten. Dadi makane salat ki kanggone uang umum waktu kuwi gerakane tidak asing ngoten nggih. Oh, kok meh padha ngene iki. Waktu niku kan yo agama anyar gitu. Agama anyar. Kemudian salat sing artine doa mau
kuwi merupakan salah satu bentuk ketaatane makhluk karo Sang Pencipta. Arep wae iku salate khusyuk ataupun ora. Sing penting salat, ngeten nggih. Dadi logikane sing dinilai ketaatane niku nglakoni salat. Jadi cara gampang ngomong khusyuk ki nomor loro ngeten nggih. Sing penting nglakoni sih, ngeten. Jadi cara dhewe niku diceluk kemudian sing penting ki dhewe mara. Nek diceluk ki sing penting mara. Diceluk bapake ngeten umpama yo dhewe ngadep. Lah iku wis mempunyai nilai tersendiri yaitu ketakwaan. Ora pas diceluk mah melayu. Nah, iku benten. Kemudian salat ku benere as-sholatu ki khairun. Salat ki mesti apik. Salat iku. Contoh, mbok ana wong ora salat to ditakoni. Wong Islam tapi wong Islam takon, kok ora salat? Ya jawabe mesti apik salat apa ora? Ya apik salat. Senajan to dhek ora nglakoni ngoten nggih. Tetep dhek iki mengakui nek salat iku apik ngoten nggih. Senajan to wong mau mboten nglakoni. Nah niku gawane salat niku. Gawane salat iku memang sesuatu tindakan utawa ucapan sing wis apik saka dasari. Terus ana wong salat tapi ijeh nglakoni maksiat. Nah ngoten nggih. Niku sing dinilai kudu maksiate, tapi sing dinilai adalah salate. Jadi napa niku as-sholatu miftahul khair. Iki maksude iki salat ki pembuka kebaikan. Jadi kadang wong sing nglakoni salat yo ijeh nglakoni maksiat niku napa niku efeke salat niku ora langsung ngeten nggih. Ya sapa ngerti saoran-orane pas salat kan dhek ora nglakoni maksiat. Senajan to lebare umpama wong nglakoni maksiat nggih napa niku untuk kedepane mesti kuwi dadi wong apik. Senajan to bar salat ijeh nglakoni maksiat werna-werna. Nah niku saoran-orane pas salat kuwi dhek ora nglakoni maksiat. Dadi as-sholatu miftahul khair. Salat kuwi napa niku pembuka kebaikan. Terus yang pertama wau salat duhur. Wa awwalu waktuha zawalus syamsi. Napa niku waktune nek duhur berarti zawalus syamsi. Sakwuse matahari iki geser sithik. Nah nek sadurunge waktu duhur niku enten salat sing diharamke. Maksud diharamke melakukan salat. Waktu yang diharamkan nglakoni salat ki diantarane pas zawal. Zawal ki berarti maksudnya ki pas matahari ning tengah. Nah ngoten niku. Niku ora ana salat wajib ataupun salat sunah. Terus bar asar tekane maghrib. Nah niku yo ora ana salat sunah. Jare nenek bar asar nika surupe srengenge nggih. Niku bangsa alus atau jin kuwi kek do metu. Lah nek dhewe nglakoni salat ning kono kuwi njuk engko ndak dikira menghormati jin-jin kuwe ngoten nggih. Ya ana keterangan sing ngono kuwi. Ana meneh nek pas matahari ning tengah-tengah kae jajal mau kek ning sawah enak hawane ya benten gitu. Pas tengah-tengahe matahari. Terus napa niku bar subuh tekane matahari terbit. Niku ora ana salat kecuali qadha niku. Nah, napa niku waktu-waktu sing diharamke salat mau ya ana pengecualian, di antarane kaya salat jenazah. Ini salat jenazah mbok waktu apa wae oleh ngeten nggih. Mbok waktu sing diharamke waktune iku tetep oleh.
salat jenazah. Nek salat jenazah rasa nggo sajadah gitu Mas. Karena salat jenazah mboten ana sujud barang gitu. Jadi orang nggo sajadah ra apa-apa. Tergantung. Nah sing kiai ini kan enten sujud dulu. Enten sujude. Kalau disolatin non muslim. Nggih, salat zuhur. Lah nek nyolati jenazah sing disolati wong non muslim yo piye ngeten nggih. Ya ning kono njuk ora salat jenazah tekoan ngeten nggih. Wa akhiruhu akhire salat zuhur niku nek matahari kuwi wis meh lingsir. Berarti kira-kira jam piro? Jam 3-an nggih. Ya jam 3-an. Jam 3 niku wis napa niku entek salate salat zuhur. Terus masuk ke salat asar. Salat asar niku wong sakniki wis gak cara gampange wis nggawa jam nggih. Nggawa jam tur neh Indonesia niku termasuk negara sing diliwati garis khatulistiwa. Jadi hukum-hukume fikih niki tetep kelaku ning Indonesia. Ndelalah dilewati garis khatulistiwa niku padha karo Arab berarti nggih. Kados padha karo Arab mereka. Dadi waktu zuhur ya ana nerangke matahari terbit, matahari pas ning tengah-tengah ya ana ngeten nggih. Tapi nek kitab niki nek diaji ning daerah kutub niku nggih mboten kelaku. Ngoten. Dadi ning kono ki matahari ora jelas gitu. Nah, kadang awane karo bengine dawa bengi, kadang dawa awan ngoten niku. Dadi kitab niki mboten kelaku nek diaji ning daerah kutub. Lah terus penentuan waktu salat nek ning daerah kutub kepiye ngoten nggih. Nah niku manut karo daerah-daerah sekitar gitu. Jadi contohnya napa niku teng mriku umpama salat asar iku sore. Nek ning negara bagian umpama niku ya wis salat asar, ning daerah kutub kono umpama wis bengi. Tapi wayahe jam salat asar nggih jutu salat asar. Walaupun niku wis peteng ngeten nggih. Dadi manut negara sekitar. Wa awwalu waqtiha ziyadatun ala dhilli misri. Walil asri khamsu awqatin. Dadi salat asar niku waktune ana 5. Setunggal waktu fadilah, waktu sing paling apik salat asar niku awalu wakti. Jadi begitu salat asar niku krungu adzan niku salat asar di awal waktu niku sae. Wasani sing nomor loro niku waktul ikhtiyar. Wa akhiruhu fil ikhtiyar ila dzirril mislaini. Maksudnya yo tengah-tengah meh arep maghrib. Nah ngeten. Niku napa iku waktu yang kedua. Terus ketambahan meneh. Kira-kira ya setengah jam meneh. Nah ngoten niku nek saiki cara gampange sebetulnya jam mawon nggih. Nggawa jam matahari mangke pas mendung ya ora ngerti gitu. Nah saiki pun penak wis ana jam. Sampai enten napa niku waktu wis mepet maghrib. Nah, sampai entek waktu maghrib. Wa fi jawazi ila ghurubi syamsi. Makane nek salat asar niku terkadang adane niku nek dek ning daerah kota kan, daerah kota berarti sok waktune niku jam 3. Jadi awal waktu. Tapi ning daerah sing banyak petani berarti meh jam 5. Jadi azane iki meh sore banget ngeten nggih. Sebabe ya kondisional enten waktu-waktu sing oleh ngeten niku. Karena
napa niku arep jam 3 ya ijeh tanggung nggih to. Nah, kaya tukang batu mawon wis krungu adzan wis anu to. Padahal ijeh jam 3. Padahal napa waktu jam kerjane tekan jam 4 ya lho. Nah niku. Apa meneh tenggen petani, para petani sing jam 4 ke ijeh ning ngalas. Nah niku dadi balise, dadi salat asare rada mepet. Niku nggih angsal. Terus bar salat asar niku salat maghrib. Salat maghrib niku ya napa wis hurufus syamsi, matahari wis tenggelam. Nek ning kene ora iso ndelok matahari tenggelam nggih. Kaya-kaya matahari tenggelam. Senajan to kuwi mek kaya-kaya nggih, pada dasare matahari mboten tenggelam. Niku wis masuk waktu maghrib. Kemudian mangke waktu isya niku nek wis ana semburat napa niku mega abang. Dadi ning napa niku nek ning pinggir pantai saged ningali, nggih saged praktek ini, saged ningali. Tekane salat isya. Fasun saro itu wujubi salat salah satu. Pun sakniki syarat-syarate salat. Dadi sing wajib salat, syarate salat ki siji kudu Islam. Dadi nek wong non muslim carane fala tajibu salat alal kafiri al kafiril asri. Jadi wong kafir asri, kafir niku dhek ora duwe kewajiban salat. Gitu. Umpama wong kafir iku njuk manjing mlebu Islam, berarti dhek ora kudu ngodoni salat yang lalu walaupun sudah bertahun-tahun, ngoten. Tapi nek wong murtad ngertos nggih. Jadi wong murtad ki ngerasa keluar dari agamane. Nah niku nek njuk mlebu Islam meneh dhek kudu ngodoni salat-salat sing ditinggal. Jadi awak dhewe pun nggih saged umpama napa niku kelingan mbiyen ki aku sakwuse balik iku lagi kerja ngomong kerja ning pabrik lah atau ning pas waktu nakal carane ngono nggih. Salate glangling, salate kadang ora salat bareng. Bahasan saiki akhir-akhir wis napa niku wis ngaji barang wis ngerasa salat iku penting. Akhire pengen ngodoni salat-salat yang lalu. Iku carane pripun? Nah, berarti nek langsung ngodoni kan dhewe ra ngerti. Umpama wis taunan salate sing wis ditinggal jaman biyen. Niku berarti umpama dhewe salat zuhur. Bar salat zuhur niku wis salat meneh. Niate salat qada zuhur di waktu yang lalu. Jadi salat zuhur ya iso 2 kali atau 3 kali. Nah, tentu mangke pas salat asar rampung salat asar, salat dhewe utawa jamaah, kemudian qada. Salat meneh niat qada salat asar yang telah lalu. Nah, ngoten. Niku carane ngoten niku. Nah, daripada salat sunah ya luwih apik ngodoni salat-salat yang terdahulu. Kinten-kinten nate mboten salat ngoten niku. Jajal ngodoni salat-salat yang telah lalu. Biyen wah iki pas kelingan ya sak kelingan iki. Pas tahun piro ngono wah pas nakal-nakale wis cuek ya ora salat-salatan ngeten nggih. Wah umpama ngoten ya saiki wis sadar umpama wah bar salat maghrib meneh. Bisa satu kali sampai 2 kali kondo. Jadi sedina iki salat zuhure ping pindho. Mangke hari salat asare pindho, maghrib ping pindho nggih mboten napa-napa. Niku ngodoni salat-salat yang telah lalu. Terus syaratnya sing nomor kalih niku balik.
Ya wis balik. Fala tajibu ala sobiyin. Dadi nek cah cilik ora duwe kewajiban salat. Tapi nek ana cah cilik kok dolan ning musala ning masjid niku ora oleh diseneni. Nggih. Dadi mbok guyon kaya apa ki sing apik niku dinengke wae. Ngoten. Niku sing apik. Nek wong alim mesti ora nyeneni. Dadi nek wong sing alim pernah ngaji mesti ana wong cah cilik-cilik guyonan ning masjid niku mesti ora diseneni. Ya delekke alus ya. Mboten yo diseneni wah sampe diseneni ya pokoke. Niku mboten angsal gitu. Niku buktine wong Kanjeng Nabi mawon gek salat jamaah gek sujud mawon kalih putune nggih. Sayyidina Husain niku nggih dicengklaki barang ngeten nggih gek sujud. Ayo pancen cah cilik nggih ngoten niku. Dadi efeke cah cilik niku ora oleh diseneni nek guyon ning masjid niku supayane masjid atau musala tempat salat iki dhek kuwi duwe rasa nyaman ning mriku. Ngoten. Dadi termasuk pendidikan sejak dini, sejak awal niku cilik wae wis seneng ning masjid. Senajan toh meme guyon ngeten nggih. Ora ana cah cilik kok salat rada tenanan ora ana, mesti re guyon gitu. Kula nggih ngalami kok iso. Ngeten nggih. Hal sepele iso dadi guyu ngono waktu durung salat durung mulai. Kuwi ya meneng wae bahasan salat imame wis Allahu Akbar kok ya iso guyon ngeten lho. Ana wae bahan sing arake guyu ta apa nggih. Yang penting guyon. Lah wis kuwi gawan ngono kuwi. Iki ra apa-apa ngono kuwi. Guyon mboten napa nggih Pak. Nah. Cuma intine sing dinilai adalah ndadekke seneng ning musala utawa ning masjid wau, ngoten to nggih. Nggih. Fala tajibu ala sobiyin sobiyatin. Jadi cah cilik lanang wedok iki ra apa-apa guyon ning masjid. Maksudnya ya Sing penting salat. ya sing penting salat sih ya. Jadi agama iku napa niku agama kuwi ngajar agama kuwi ora oleh diperberat gitu. Ora oleh ngaji agama diperberat ora oleh. Walakin yu'ammaru biha sab'u sinina, kecuali cah cilik wis mulai bocah di perintah salat kuwi wis umur 7 tahunan. Nah, kuwi wis mulai di perintah salat. Bahkan kuwi napa niku nek wis umur 10 tahun kuwi dhewe oleh gebuk carane nggih. Oleh gebuk ki maksudnya ngene. Batasnya 10 tahun oleh ngeplak oleh gebuk wong sing napa nek ora gelem salat iku batasnya 10 tahun. Nek lebih ya oleh ya gebuk apa ring gebuk nggo apa kuwi. Ya carane tetep napa niku gebuk cah cilik kuwi tidak di tempat umum, gitu nggih. Nasihati anak niku setunggal tidak boleh di tempat umum. Sehingga mempermalukan anak tersebut iku ora oleh. Gebuk sing ndadekke luka iki ya ora oleh. Ini wis tuwa jek guyon ya piye? Ya mau sing penting salat sih. Gitu. Terus syarate salat meneh sing nomor 3 niku al-aqlu, duweni akal. Fala tajibu ala majnunin. Dadi wong nek sing ora ndek akal, wong edan kok ora salat napa? Oh ya wong dhek ora ndek akal. Nek kowe pengen ra salat ya kudu dadi ora ngono.
Jadi diwalik sakniki pertanyaane. Dadi termasuk syarate wong salat niku kudu duweni akal. Maksudnya iso mbedake endi apik, endi ala. Ane arep ra salat kudu ilang akale se. Dibalik tadi. Terus saniki wassalawatul masnunatu. Wau nika syarat, wau nika kan salat-salat mafruḍah atau salat-salat sing wajib. Niki dereng tekan batali salat dereng nggih. Niki kek awal wau salat fardu niku sehari semalam ana 5 waktu, yaitu duhur, asar, maghrib, isya, subuh. Terus kemudian syarate wong salat, syarate kuwi kudu Islam, balik, terus napa duweni akal. Terus saiki salat sunah. Salat sunah kuwi khamsul idaini. Siji ana salat sunah ki ana 5. Al idani siji salat id. Salat Idul Fitri karo Idul Adha. Niku sunah, nggih. Dadi umpama apa ora salat ki ya ora apa-apa. Tapi sok iku aja sampai apa niku nganggep salat id kae wajib. Wah, niku aja sampai. Senajan toh akeh wong ngendika wah setahun sekali ora salat. Nah, ngono ya. Niku sak kaya-kaya kan wajib, padahal niku mboten wajib. Jadi mboten angsal menganggap salat id kae salat wajib. Iku ora oleh. Terus wal kusyufani, iki salat gerhana. Menate salat gerhana tuh. Kadang salat gerhana sedilit to nggih nek gerhana matahari nggih. Salat gerhana bulan ya. Kapan-kapan nek pas enten ndelok tanggalan ana gerhana bulan ngono nganake salat nggih. Mangke enten tata carane. Terus wal istisqa, salat istisqa. Salat istisqa salat napa niku minta hujan. Salat jaluk udan. Tapi kula sak umur-umur niku ken nderek salat istisqa niku kula dereng nate. Ya ngerti carane, tapi arep salat istisqa engko kok ya nek bar salat udan. Nek bar salat ora udan engko malah nyalahke salate. Wis tak rewangi salat malah ra udan-udan. Ngoten lho. Sing disalahke salate. Kaya to salat duha. Jenengan nek salat duha ya teko salat wae, aja berharap sing lebih. Karena napa? Engko dadi jenengan nyalahke salate. Contone ngene. Arep buka warung, wah salat duha sik lah. Ben warunge laris. Ketika bar salat duha delalah ono acara warunge sepi ya toh. Engko sing disalahke no, wah wis tiwas salat duha malah warunge sepi ya, sing nyalahke salate. Repote ngejek ora salat duha warunge rame. Berarti warasa salat duha wae ben rame ngono ya. Repot wong iki. Dadi nek arep salat ya teko salat wae. Karena pada dasarnya as-sholatu khairun. Salat itu mesti ndadekke apik. Entah itu dalam segi pandangan manapun. Salat istisqa terus salat sunnah sing mengiringi atau sing mengikuti salat fardu. Salat sunnah yang mengiringi salat fardu niku ana sing jenenge salat qobliyah karo salat ba'diyah. Nek qobliyah iki berarti sadurunge salat fardu. Nek ba'diyah niku sakwuse salat fardu. Niku ngeten iki. Rakaatani al-fajri.
salat mau nggih, salat qobliyah ba'diyah niku setunggal 2 rakaat salat fajar. Berarti fajar niku berarti sadurunge subuh. Jadi sadurunge subuh niku ana salat sunah 2 rakaat jenenge salat fajar. Utawa bisa dijenengi ya qobliyah subuh. Wa arbaun qabla dzuhri. Terus 4 rakaat sadurunge zuhur. Tapi umume 2 rakaat. Tapi nek jajal 4 rakaat ya ora apa-apa. Nek teng kitab malah 4 rakaat. Jadi qobliyah zuhur yo kala-kala 4 rakaat. To jajal lho. Nah niku sing pas kalih keterangan kitab iki. Wa rakaatani ba'duhu. Berarti malah napa sakwuse zuhur malah sing 2 rakaat. Wa arbaun qoblal asri. Lan 4 rakaat sadurunge asar. Jadi qobliyah asar niku ana 4 rakaat. Nek ba'diyah asar mboten enten nggih, karena termasuk waktu tahrim tadi, waktu sing diharamke. Wa rakaatani ba'da maghrib. Terus 2 rakaat sakwuse salat maghrib. Wa salasatun ba'dal isya. Wa yuwattiru biwahidatin min hunna. Maksudnya ngeten. 3 rakaat iki bar isya niku salat sunah arep sing 2 rakaat niku salat qobliyah njuk tambah 1 witir. Ngeten nggih. Tapi nek arep digabung kuwi dadine jenenge salat witir. Witir itu kan ganjil. Tapi kok ana 2 rakaat. Ya, ngeten nggih. Dadi sing salat witir niku bar salat isya langsung salat witir niku nggih angsal, mek sak rakaat tok. Ngeten nggih. Dadi bar isyaan salat ba'diyah 2 rakaat, kemudian salat witir sak rakaat. Nah niku termasuk salat-salat sing salat sunah nggih, sing mengiringi salat fardu. Wa salasun nawafilu muakkadatun. Terus ana meneh salat lail, salat sunah sing ora mengiringi salat fardu mau, diantarane salat bengi. Salat bengi ana salat tahajud, ana salat hajat, ana salat sunah mutlak. Nah nek salat sunah mutlak niku bebas, nek arep nglakoni salat sunah iku bebas waktune. Kecuali di waktu-waktu yang diharamkan tadi. Terus ana salat duha, terus salat tarawih kuwi kabeh niku sunah. Ngoten nggih sing paling sering lakoni berarti nek bengi. Saiki nek umpama ana pertanyaan salat isya karo salat tahajud utawa salat hajat iku khusuk endi? Tahajud. Kira-kira salate khusuk salat tahajud ya. Padahal salat tahajud utawa salat hajat kuwi hukume sunah. Tapi kaya-kaya ki kok digawe khusuk-khusuk temen ngono lho ya. Lah niku kudu saiki dibalik. Berhubung salat kuwi saka awal mau maknane doa. Nek waktu sing wis ditentukan utawa waktu sing khusus kanggo salat iku kan waktu 5 waktu tadi nggih. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh wau. Berarti sakjane sing kudu khusuk suasanane kaya nek salat hajat iku ya pas salat fardu mau. Ngoten nggih. Ngono. Dadi saiki dibalik pola pikire. Napa nek salat tahajud utawa salat hajat kuwi bengi karena permintaane iki diloske kabeh gitu. Kaya niki ndongane iki
kabeh ditumpahke ning nggon bar salat mau. Nah, ngoten. Nah, saiki dibalik. Ketika salat fardu asar zuhur, asar, maghrib, isya, subuh mau yo dongane ditumpahke kabeh ning waktu salat mau. Jadi iku insyaallah sing ijabah malah kuwi. Karena niku termasuk waktu-waktu sing dikhususke dalam waktu salat. Nah, ngoten. Tur diwajibke. Nek salat tahajud, salat hajat niku ora anu to. Napa sunah itu. Tapi ya wong balik meneh enten waktu yang diijabah dalam berdoa, diantaranya adalah sepertiga malam. Ayo kuwi sing marake napa niku njuk dhewe ndadekke khusuk re ndonga ketika salat hajat utawa salat tahajud. Dadi mulai sesuk bar salat fardu ndongane ya sing khusuk ngoten. Tapi nek ketika wis Allahu Akbar ngono ki mesti pikirane yo werna-werna nggih. Ya kuwi dilalah ngono ki. Dadi kadang ya napa niku setan wae kadang ya ketipu. Dadi karepe setan ki nggodha wong supaya salate ora khusuk. Lah pas ke Allahu Akbar dilingke kae kuncine ki ning kono. Akhirnya kan keling, kuncine ning kono. Wis tak salat tak teruske engko tak jipuk kean, ngono ta. Dadi salate tetep, kuncine ketemu. Padahal niate setan ki ring nggodha kuncine kelingan ki ben mari salate to, rampung salate malah diteruske. Jadi setane tetep kalah. Terus ana ulama kuwi ana dua jenis. Ana sing salate kuwi napa niku salate kuwi cepet, ana sing salate kuwi suwi. Dadi ngene, setan iki nek arep nggodha wong salat, kuwi ki ya dandan barang. Jarine ngono ya. Jarine beberapa kitab ngono. Jadi nek dhewe salate cepet. Tapi wis ngerti syarat rukune nggih. Ana tumak ninae barang wis pas. Salat cepet kuwi menghindari mblayange pikiran. Salate cepet kan ora mikir warna-warna, ngerti-ngerti salate serampung. Jadi setane gak arep nggodha, salate wis rampung ngene. Wah, wis telat iki. Akhire salate kan cepet. Ana salate iki napa niku suwi. Mergone wis ngadep pangeran kok cepet-cepet iku ya ora luwes, ngoten nggih. Kuwi dalile yo napa niku arep ngadep pangeran wae kudu napa niku kok kesusu kan ora luwes. Dadi salate suwi. Kemudian ana meneh nek bar salat iku apike maca istighfar atau alhamdulillah. Ngoten. Jare salah satu ulama kuwi nek bar salat kuwi kon maca istighfar. Sebabe apa? Mbok menawa salate iki ana sing salah supaya engko ben ana pengampunan. Terus ana ulama siji meneh bar salat iku macane alhamdulillah. Karena bersyukur wis ditakdir salat, ngoten nggih. Dadi awak dhewe ditakdir hari itu salat. Kuwi wis termasuk napa niku dhewe kudu bersyukur sing tenanan. Ngoten nggih. Karena salat iki sakjane ya abot-abot tenan gitu. Dadi kok ketika dhewe kok ditakdir iso sujud, iso salat, kuwi dhewe kudu alhamdulillah tenanan. Alhamdulillah kok dina iki iso nglakoni salat zuhur. Alhamdulillah kok iso nglakoni salat asar. Ngoten niku. Dadi ana dua ulama sing bar salat kuwi istighfar, ya ana sing alhamdulillah. Makane nek wiridan bar salat kan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Terus ya engko ana istighfare bareng.
Terus pun niku paham nggih? Faslun sak fasal malih sakniki syarat-syarate salat. Syarat-syarate sadurunge nglakoni salat. Niku syarate setunggal kuwi kudu thaharatul a'dha'i minal hadasi. Dadi suci badan saka hadas. Berarti napa? Kudu wudu. Nah, wingi kan pun nerangke bab wudu sampun to wingi nggih. Berarti wudu nika mawon di luar anggota tubuh iku bisa ngilangke hadas cilik. Sehingga wong sing wudu mau sah nglakoni salat. Apa meneh banyu wudu mau diombe sithik iku iso dadi obat. Nah, ngaten nggih. Dadi kula riyen nate nggih tangklet kalih yai niku angger ana wong njaluk donga njuk nggo banyu niku napa sekedap nggih. Ternyata ya kiai niku napa niku teng kamar mandi wudu riyen. Jadi bekase wudu, pancuran wudu niku ditadahi sithik ya disukake. Nggih niki toyone. Dalile ternyata wudu iku bisa ngilangke hadas cilik. Nek ning di luar anggota tubuh. Apalagi nek diminum, kuwi mesti iso ngilangke penyakit. Nah, ngoten. Jadi sunah rampung wudu, lampung basuh kaki terus ngunjuk toyone sekedhik niku sunah. Minangka sebagai obat. Ngoten nggih. Niki syarat pertama salat kuwi kudu suci anggota badane saka hadas. Hadas cilik ataupun hadas gede. Terus wan najasi lan suci saka najis. Jadi ning awake ora ana najise. Tempate ya ora ana najise. Terus yang kedua satrul aurat, nutupi aurat. Nek wong lanang aurate bainas surah warubah apa dari pusar tekan dengkul. Nek tiyang setri niku jami'u badanihi kabeh sak awak sak liyane wajah kalih telapak tangan. Niku aurate. Bili basit tohirin kelawan pakaian sing suci. Terus sing nomor 3 syarate wong arep salat kuwi wukufu ala makanin tohirin, maksudnya tempatnya nggih pun suci. Terus ngerti waktu. Nah, jadi ngerti oh iki waktune wis masuk waktu duhur. Berarti salat duhur. Nek ora ngerti waktune nggih ngono. Salate ora sah dadine. Dadi umpama napa niku lagi teng jero gedung atau teng hutan. Wah, iki kok kira-kira wis luhur ya. Akhirnya teko salat luhur. Ora ngerti rampung salat duhur, let sedelot kok krungu adzan duhur, berarti salate mau mboten sah. Ngoten nggih. Jongko salat duhur malih ngoten nggih. Salat duhur sing sadurunge masuk waktu mau diitung salat sunat. Terus sing terakhir istiqbalul kiblat, madhep kiblat. Dadi ning kene kan ora madhep Ka'bah. Dadi nek napa mustaqbilal kiblati. Dadi ora madhep Ka'bah. Nek Ka'bah niku kan dawane kan namung piro? Meh 16 meteran nggih. 16 atau 12 meter Ka'bah niku. Sekitar 16 meter. Jadi nek saka Indonesia kene nek kudu menghadap Ka'bah, niku repot karena jarak masjid itu kan lebih dari 16 meter. Jadi nek sing pojok kono nek ngulone ora pas Ka'bah nek diurutke ya iso tekan Afrika barang ngoten nggih. Nek diurutke. Makane mustaqbilal kiblati. Cuman arah mawon.
arah kiblat iku nek ning Indonesia niku ana ning wetane tanah haram. Berarti salate madhep ngulon. Ngeten nggih. Dadi yo nggih enten sing dipaske tenan, kudu miring beberapa derajat. Ngono ya ana. Tapi kan jarak ya adoh niku nek dipaske apa kados niki. Niki kan nek ngulon tenan niku ora lurus ngeten nggih. Niki rada miring ngalor. Ya nek yakin teng mriku nggih mboten napa-napa nggih. Tapi lurus pun mboten napa-napa. Karena napa jumlah ukurane Ka'bah kadang karo ukuran masjid sing ning kene iki do gedhe masjite. Nek kon harus menghadap Ka'bah mboten sak. Kados to salat jamaah makmum sing paling apik niku kanan atau kiri? Kanan. Ning kanane Imam. gitu. Tapi nopo nggawe pengimaman kok sing imami ning tengah? Ora gawene ning pojok kene wae. Sehingga makmume iki ning kanan kabeh, kan oleh keapian kabeh gitu. Tapi kok ya ora ono. Ndak ono masjid sing pengimamane niku ning sebelah kiri. Sehingga makmume iki ning kanan kabeh. Dadi kan makmume oleh sunah kabeh to, karena di sebelah kanan imam. Tapi ternyata orang ngono. Pengimaman ya ning tengah-tengah, dadak ana sing kiri nih bareng. Ngoten nggih. Ya iki ya padha wae menghadap kiblat iki ngono to. Dadi ora kudu menghadap Ka'bah tapi kiblat. Ngoten. Kados to nek bener bumi kuwi bunder bulat bola. Kemudian nek Ka'bah ning dhuwur kene, Mekah ning kene. Nek dibur tenan lurus ning ngisor ngene berarti negara Texas. Niku salate yo madhep nendi? Ngoten to. Nek kudu menghadap Ka'bah. Nah, dia kan bingung. Karena napa niku Ka'bah ning ngisor kono. Niku carane yo mau mengikuti negara sekitar. Tapi nek bumi iki datar ya iso wae gitu. Oh, Texas ning kono madhepe rono, Serong rono kan. Tapi niku ya tasih bumi arep datar utawa bulat ya dhewe ora ngerti sak bener nggih. Hanya dhewe iki memperkira, kira-kira ngoten nggih mian. Terus waya juzu tarkul istiqbalil kiblat fi salat iku fi halataini. Dhewe salat ora madhep kiblat iku oleh tapi di dua keadaan. Satu keadaan napa niku wa fin nafilati fi safari alar rohilati. Nah, maksudnya ketika dhewe salat di kendaraan. Nah, ngoten. Dhewe salat umpama salate ning bis utawa ning kapal. Nah, seneng kapal lho sing gampang nggih. Ning kapal kan ana musolane lho nggih. Nek sing nate numpak kapal ana musolane. Jadi dhewe pas salat mustaqbilal kiblat ini ku ya niate menghadap kiblat. Cara Indonesia menghadap ngulon. Senajan toh kapal kuwi mlaku ngidul ngoten nggih. Dadi niku oleh salat ora menghadap kiblat niku oleh ketika dhewe salat ning kendaraan. Terus yang kedua oleh orang menghadap kiblat niku ketika salat niku dalam keadaan ketakutan. Wah, utawa fisid datil khauf. Di antaranya adalah ketika pas perang. Nah, jadi nih pas perang kan penting wah kudu salat iki madhep nanti wis madhep sak-sake niku. Musuh tekane saka wetan, salate madhep ngetan karo apa kuwi ndelok musuhe ya ngono. Niku nggih angsal ngoten. Jadi waktu menghadap kiblat niku sing oleh orang menghadap kiblat yaitu dua tempat tadi. Ketika dalam kendaraan utawa dalam ketakutan, di antarane dalam perang. Lho kita cekal semanten riyen nggih.
Sekedhik muga-muga enten manfaate saged dipahami ingkang enjing insyaallah faslun fi arkanis salat, rukun-rukune salat. Ngeten nggih. Kangge nambah amaliyah kula panjenengan sedaya monggo alhamdulillahi mil al mizan wa muntahal ilmi wa mablaghur ridho wa zinatal arsh. Alhamdulillahi mil al mizan wa muntahal ilmi wa mablaghur ridho wa zinatal arsh. Alhamdulillahi mil al mizan wa muntahal ilmi wa mablaghur ridho wa zinatal arsh. Kula kinten cekap semanten billahi ridho wal inayah wallahu a'lam bishawab.